Atus lho, kula titipne gareng. Kowe kanggo jawab kowe. Yen sawu lho Pak Dalang. Nggih. Kayake dheke sing nggawa. Lah niki terima kasih orek-orek di bawah ini. Endi di bawah ini? Endi? Lah kemana tulisannya 500 nanti? Tulisan 500 lho, endi dire? Lah di bawah ini ki masa kok gebor. Wah, kurang demok ya. Lah kok sumpah blek to yu kowe iki awakmu. Nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya ora? Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Aku iki ya pangkat kronton ae to ya. Aku Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing langsing karo aku. Lah kok iso? Aku biyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dule Hani iki biyen Urung kebledosan merton. saiki kena virus ya bledos koyo ngono ya. Oke Lur, udah sampai lokasi. Gimana Bang? Alhamdulillah Udah sampai ya Bang ya? sampai lokasi wayangnya. Allahumma sholli ala Muhammad.
Mantra Pitah sawantah manungsa lumrah Panyayah wido dari darat Bratajaya ayo Ulatana pun kakang Wayu. Ulatana pun kakang. Nadyan to aku mbok ukurake, aku mbok singkur. Ora rasa gelo. Aku ora rasa kuciwa ning saya gedhe katresnanku marang kowe wong ayu. Nadyan aku mbok simpur kowe tak sawang saka mburi malah saya ngipi-ngipi jroning atiku merga saka rasa gedhe katresnanku karo kowe lara ireng. Nadyan to kowe tak sawang saka iringan malah saya kelingan jroning atiku karo kowe. Apa meneh yen kowe tak salang saka ngarep. Piyu. Malah saya ngarep-arep tresnamu marang pun kakang wong ayu. Lara ireng. Coba Ulatana pun kakang sithik wae. Sithik wae. Mangerti yo. Apa ora ngerti Sembada kakang Prakosa Perwira, Sembada calon bojoku aku iki. Bratajaya aja mung meneng ayo, sithik wae Ulatana pun kakang wong ayu. Coba rungokno tembangku kanggo sliramu wong ayu. Sonang dan son lelo wong ayu iki sawangku ngendi kok sarwa entah sarwa dipeni. Bratajaya coba Ulatana pun kakang wong ayu sethithik wae.
Ngerti yo. Sampeyan lho, Pak. Nyawaku. Sono dawani. Wis ning kene gak apa-apa. Jiwa ragaku. Kabeh mantak untuk ake kanggo tresnaku karo kowe, Bratajaya. Ayo. Ngerti yo kowe. Sanga pangrasan calon bojomu yo aku. Prabu Sasrakala. Wong sugih-sugih wong sak jagat. Loro yang tak rewani aku kaya wong edan turut ratan. Mong perkara tresnaku mung kanggo kowe. Tak rewani kaya wong linglung, kaya wong bingung turut lurung merga rasa tresnaku karo kowe. Ayo coba lakono pun kakak. Nadyan to kowe kaya wong gelo ning pun kakak ora bakal kujiwa. Ayo ora telepon kakak. Mbok ayo. Yen to kowe dadi karane Prabu Sasrakala. Kowe latala. Kowe bakal mulya uripmu. Kowe bakal ayem tentrem kang dadi uripmu. Kowe jaluk apa tak sempatane. Nadyan to kowe dadi garwanipun Kakang Prabu Sasrakala ing negara Sela Bentar. Kowe dadi prameswari, aku iki nadyan to rada kaduk umurku ning aku iki ratu bujang. Ratu bujang, ratu lampan. Aku ratu sugih, sugihku seprapating jagat. Ora ana liya kang dadi memanik rasa jantungmu ya mung Prabu Sasrakala. Bratajaya, yen kowe dadi garwanipun kakak, mangerti yo. Aku iki sakjane iki mung mesake karo ing atase ayumu kaya ngono, sandangamu kaya desa sasa kaya ngono. Yen kowe dadi garwanipun kakang busanamu, busanamu kuwi ora mung kain-kain biasa ning lapis emas kainmu. Benikmu kuwi ora gur benik plastik. Ning benikmu kuwi dadi garwanipun kakang. Benikmu kuwi emas mutiara. Piye? Tur kowe bakal takon nyambut gawe nek dadi bojone Prabu Sasrakala. Tenan kowe ora takon nyambut gawe apa ae ora entuk kowe. Nang pasar aku ora oleh timbang kebledukan. Tenan kowe ora oleh masak ki ora oleh. Tenan kowe umbah-umbah ya ora oleh. Wis to apa ae ora oleh. Pokoke nyambut gawe ora oleh. Nyambut gawe iki mung macak tok kowe. Karo ngladeni pun Kakang Prabu Sasrakala. Ayo jaluk apa lak sempatane. Upama kowe jaluk kaya model HP saiki kuwi ora mung cros apa kuwi Samsung kuwi. Ning HP-mu iPhone 17 Pro Max. Kowe dadi bojoku kowe. Sing mau. Kaya ngono kuwi. Sebodonipun kakang aku ratu sugih. Nek gur mobil ngono kaya wong-wong saiki ora gur mobil penter sandane.
Robicon Alphard ora gur kidang barang ora lho kowe dadi bojoku blonjomu ora mung turut toko sadane ora turut pasar kowe blonjomu ning Shopee ora kayang biyene kowe dadi karo aku nyambutmu gawe bendina mung tiktokan wis saksirmu bedingkrang ngono kursi saben dina ora masalah sing penting kowe dadi bojone Prabu Sasrakala ayo aja ngungkurake coba wong ayu aku tak njaluk suaramu kaya ngopo bisa nembang apa ora kowe Bratajaya ayo nembang wong ayu Kakang Mas Prabu Satya suara pabrik maneh ora kono pun kakang sing kakang prakoso gawe seboto aku wong sugih Bratajaya ayo mandek aja mlaku wae wis tak pateni yen tak pateni ora kintil roh wonge wis to saksemu kowe nyanti tak turuti wae kesel ta kowe pagimu kowe jaluk tak pondong jaluk tak bopong wong ayu ayo ora ndromo putri Dwarawati Bratajaya wayune kaya ngene ayo tak kutang ayo tak timang wong ayu beco kemayangan roh wonge pondong wong ayu ayune sancakan kowe dadi bojoku tenan Bratajaya
saya abot. Wah, nadyan abot boyoku keju ning ora dadi boyo ngopo Bratajaya. Waton kowe dadi bojoku selawase kowe. Mangerti sumpahku karo kowe. Uripku ora sampurna, uripku ora lega. Yen aku durung sesandingan entuk bojoku kowe. Bratajaya. Gini. Jagungan sing penak kene. Oh, batalah. Ini dorong sing prayoga. Wah, pancen kowe ayu. Bathukmu kok lengar banget. Bratajaya. Piluh pipimu kok kadel kaya ngene. Wih, irungmu. Wah. Rambutmu berintik Bratajaya. Lara ireng. Sumpahku karo kowe. Aku ora bakal ninggalke kowe selawase urip. Waton kowe tresna karo Kakang Prabu Sastrakala Bratajaya. Ayo, kowe tak udan, kowe tak timang, kowe tak timang tak sungguh tak sugi. Wah, aku ngipi, aku ngider. Wah.
langit kolok-kolok katon mriyen sanging sang mawek andrum dasara tuluk moyak maayek Pakok kula wonten dawuh sinuwun. Kula wonten dawuh, Bos. Jenenge rasa gandrung. Wong gandrung kuwi rasane kaya matene. Pripun sinuwun? Beda mangke kok kula wonten dawuh. Wis tau gandrung apa durung kok? Sampun. Kula yen niku nggih wong tukang gandrung. Nate gandrung. Jenenge wong lanang sak-sake. Kaya kula niku nggih, yen niku nggih sok gandrung. Bila kula, Bos, kowe yen tau gandrung lho. Lah pripun ta? Kula niku pakare wong gandrung. Kowe nggih. Kaya ditampa gandrung mulung. Lho, pripun ta? Kula niku ditampa ya nate, ditolak ya kerep. Nate nggih di PHP nggih. Sing kaya rapi. Niku adalah rasa kaya wong linglung temahan gonku kaya cetha malih wijan gamblang yen Barata Jaya wis ana pangkonku ora mangsa wis bisa ngladeni marang brangtaku temahan iki dina aku mung lidur aku ngimpi kok ngoten sinuwun yo mula sangka kuwi kok rasaku wong ayu sak jagat ora ana tandinge sing jenenge Brata Jaya ya lara ireng putri Darawati nggih warageling sinuwun Prabu Basudewa rumuhun menika inggih Brata Jaya utawi lara ireng kowe lha dalah mula kok kaya aku ora bakal mundur monku gandrung lawan Brata Jaya. Rasaku aku ora bakal uncat. Ora kendhat rasaku kepengin bakal garwa sing jenenge Brata Jaya. Wah, dadine. Nadyan Tanyawa, nadyan jiwa ragaku bakal udhokake kanggo garwa sing jenenge Brata Jaya kok. Mula iki dina bisa ora bisa aku kudu bisa mepek bojo Brata Jaya kok. Patih Kusumantali, Patih Kusumantali, Breno Patih Kusumantali. Kang Babak apa lho? Ayo misekan, iki kok buka dorene Kang. Apa yo? Wah iki kok wah. Buka gede dorene Kang, ayo misekan.
oleh natik wileting koto wong wadalah cakat diupatol cakat pangestu goro lego jroning atiku kowe kabeh bisa sowan kumpul ana kene kowe ratu kegedhuk ratu ketelukan kowe Dedyakala Prabu Sasrawana menawa timpan padu Kakang Prabu Sasrakala padung dal sabda paduka Kakang Prabu Sasrakala jeneng sira Kyai Prabu Kala Brahmadiraja menawa sabda paduka timbalan dawuh pangandika paduka sinuwun lan kowe pate murdaka denda kala menawa timban paduka ingkang sinuwun mangertiya dene kowe kabeh laksmanake ana ngarsa panjenengan ingsun Usuma Bali menawa timban paduka ingkang sinuwun Sultan Madya Prabu yen to ingsun kepengin jatuh krama mengku wanita Dwarawati jenenge Lara Ireng Bratajaya ora lega ora trima uripku yo tak kudu sandingan lawan pemanik jantungku si Bratajaya persasat tak undhukake nyawaku ing kembaku aku bisa mepet bojo lawan si Bratajaya iki kula aku cantraku aja ana kang dincil aja karo ndeng gawe disuntak wadya buta bola pacingah buta sing gedhe sing gambeng sing galak yen to nganti panglamarku ditolak ora ditampa dening Prabu Kresna aja takon dosane Dwarawati diberi padang saiko dikepok negara Dwarawati wis waken dawuh lajengipun bejeng punapa sang nata
ora ketan col intang sambara budhalo dina iki mati kusuma tali wis paken dawuh para tangkama para bintara para perwira lumaksana magita kita maju. Thank you.
Budaya to berarti mantan Jengsun Prabu Sosro Koloco Woncono Sang Kecicirayu Buta Dino iki Poro Buto kalak-kalak sim-simpan Pri Rairu Panas Pati Gendum yang Bangkasaan Hohoy
Kesel, buri, malah saya mempeng.